Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirang pantes tur kirang dipun remeni dening Allah menawi boten tambahi setunggal malih. Gusti Allah niku maha ganjil, pramila remen ingkang ganjil-ganjil. Ingkang jawab salam kula dongake lunas utange. Ingkang jawab salam kula dongake bungah manae. Ingkang jawab salam sing dereng dikantuk judu tepak judune. Sewis tua-tua rasa menang ngundi buju wangin. Dengan jawab salam mugi-mugi leh dunya mudah ngelgampe. Dengan jawab salam mugi-mugi paringan sehat rukun keluarga manut putra putrine. Gemah ripah wong jinawi jarene pak sarek wau. Mugi-mugi dusun menika paringi barokah. Ingkang tasih dahar nang lereng riyen. Ini jawab salam sedih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah wa syukurillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Hadratil kiram, para kiai, para alim, para ulama ingkang tansah kawula takdiri sedaya pangandikanipun kang jumbuh kaliyan wahyu kitab ing suci kedah rohmi. Terima lan wong tansah sinambi kitab wahyu ing Gusti mugi pikantuk kanugrahan Gusti. Terima lan wong ginjang nemahi Gusti Allah Taala rohmi pikantuk sapatipun Kanjeng Nabi Allahumma amin. Wonten ngarsanipun Bapak Kepala Dusun utawi Bapak Bekel ngoten Pak Bekel ingkang kersa rawuh wonten ing dalemipun Bapak kawula Bapak Mantoso Ibu ingkang sampun paring penjelasan dumateng warganipun mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh pikantuk rahmatipun Allah Allahumma amin. Ingkang kawula hormati Bapak Tarik ingkang nyempataken wekdal saged nindai atur undanganipun
saking keluarga geng Bapak Sumanto adalah ibu ugi saking tim Kulistama Sorotigo mugi rawuh Bapak carik wonten ing dalemi kopi kanggo rahmatipun Allah Allahumma amin. Tinggal kalau hormati Bapak Ketua RT, Ibu-ibu RT. Setuju ingkang sami rawuh ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah pengaosan yasinah tahlilan kemisah apa mulai mingguan senenan apa dinten apa kemawon kang sami rawuh mugi rawuh jenengan sedaya dipun catet dening Allah dados amal soleh lan salehah Allahumma sepindah. Monggo kita tansah muji dalam syukur kumatan Allah. Awit sedaya nikmat ingkang sampun kaparingaken kumatan kita boten saged kita ketang awit rikma ngantos dumugi suku sedaya boten kaetang awit wungu ngantos sare malih sedaya nikmatipun Allah boten saged kita ketang. Mugi-mugi kangge nikmat menika kita saged ginakaken sak sae-saenipun. Allahumma amin. Shalawat salam mugi tansah tunjuk kasalira wonten ngasor junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun nawih donya ngantos dumugiipun akhirat. Allahumma amin. Bapak Ibu yang kawula hormati, jamaah pengaosan yang dipun mulyakaken dening Allah, kula tak matur jenengan sedaya niki sampun ngantuk napa dereng? Nek dereng ketoke kok ngapusi. Sampun ngantuk napa dereng? Niki mangke kula matur jenengan pengaosane dugi jam pinten. Sakniki pun jam. Sakniki jam sedasa, mangke dirampungi jam pinten? Jam 3 untuk jam. Dul, sing ngersake jam 3 nggih monggo, sing ngersake jam sekawan yo monggo. Wong jenengan yo ora bayar kula. Nek cor neng banyuripan nanggap dalang yang bayar larang kok. Neng nek ono kiai ustad ngaji kok ora dibayar lah ke bank. Nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ إِنِّي نَكْ جَرَوْ مُرَوْتَ نَكْ جَرَوْ مُسَتَقَهْ مِبِدَوْلَيْ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله والتنظر نفس
وقدمت لقد ما قدمت لقد واتقوا الله واتقوا الله إن الله lakon rakon tangge. Lalu kita apa mulai? Naos apa? Bengeter ibu tak matur jenengan sedaya. Niki bulan jenenge bulan apa? Niki malam malam apa? Malam Suro. Malam satu Muharram. Paham ya? Nek cara tiyang Jawa jenenge malam satu Suro utawi malam Suro. Nek cara Kartosuro hadiningrat cara Solo Surakarta niki dalu mangerti satu Suro kuwi lek-lekan bengi tekan esuk ora turu. Lah kula tak tanglet jenengan niki mangke ajeng melek dukinjing napa mboten? Tiang sepuh riyin niku menawi lek-lekan niku dugenci. Nggih mboten? Prihatin ndonga marang Gusti Allah. Lah niki mumpung dalu niki kumpul teng mriki panggenan. Niki yo ora dinyono-nyono, yo ora direncana. Mboten ta nggih? Jenengan kok dirawuh atur teng mriki dalemipun Pak Manto iku mboten mantu. Pak Manto iki ora man. Ning niki ngundang wau delalah bisane du. Nggih ngoten. Lah sisan gandeng niki malam setunggal Muharram, malam Suro, Pak Manto pengin ngundang rawuh jenengan sedaya. Lah sampun rawuh kendonga-dongaaken putra kekalihipun mugi-mugi putra ingkang sampun dipun dhawuhaken ingkang asmanipun yaiku Mas Jafar Abdurrahman pikantuk Mbak Intan Dewi ngono kok kaya aku ngerti lanjutane apa. Intan Anggun Permata Dewi. Sebuah sapa. Sing asline saking Bekasi Tambun. Pun dhawuhaken kala rikala dinten apa kelali ya? Dinten? Dinten apa nek? Minggu. Minggu. Rikala dinten Minggu kepengker. Lah menika Mas Jafar Abdurrahman kali Mbak Intan sampun krama. Lah nyuwun donga jenengan sedaya kersa ndongaaken apa mboten? Nah, gandeng sampun kersa ndongaaken niki mboten matu lah sisan niki dalu menika pikajengipun saking keluarga mugi-mugi rawuh lan sedaya niku mengeti setunggalmu haram sekalian satu Suro.
Nah, kula tak matur jenengan Bu. Umur jenengan sedoyo dititahke teng alam donya. Niku kira-kira wis maksimal napa dereng leh anggene ibadah. Setahun kepengker ingkang sholat sampun kathah napa dereng. Kathah wiridane apa kathah rasan-rasane? Kathah ngaji apa kathah sing iri? Kathah donga apa kathah mondo? Kathah leng pindah masjid apa kathah leng nang omah? Kathah ingkang maos Al-Qur'an napa kathah sing rasa-rasane? Jujur mawon. Wong jujur iki jari ape. Kula tak matur jenengan. Niki bapak ibuke rawuh napa mboten? Rawuh. Ibu rawuh, bapak engge rawuh. Alhamdulillah. Lah gandeng bapak ya rawuh, ibu rawuh. Mugi-mugi maneh kundur saking mriki. Tambah leh rukun. Kula tak matur wingi-wingi jenengan yo tau. Jenengan nggih pernah neneni garwane. Jenengan nggih pernah nangke garwane. Jenengan nggih pernah orang gawe teh garwane. Orang gawe kopi. Orang beke dahalan sing kakung kon jemput dewi biasane piye to mas tak jemput dulu kaya ngono lah wis gaweane akeh pirang-pirang ora wong ngadon iki pirang-pirang gaweane sesuk coba bayangno bayangno sembarang-barang larang minyak yo larang gambange larang sembarang larang kok malah kok gawe gawe kesel awakku golek-golek dhewe kok ora wis apa terus diladeni monggo kang mas tapi ngerasake menapa jenengan nggih mboten lah terus selama iki niku garwane jenengan mbok anggap apa wong biyen yo dipilih-pilih dhewe biyen piye saiki piye ora usah dipikir momet Mama jari ni Joko tinggir ngombe dah. Hei, wow versi ulis taman anak perawat. Aku yo mah kalah. Anak-anakku so nyanyi. Solatwa versi Joko tinggir. Ki Joko tinggir asli ni ben metu. Kau jaluk ibu-ibu sing tengajeng. Nampun kalah kali anak-anakku lo. Mbah-mbah sing sepuh senajan to yuswanipun sepuh mbah mangke tajak nyanyi kudu saged saged nggih jawab sing sak mesti ra masalah kanggo omong giyong-giyong ning sing penting mangke pikantuk rahmatipun Gusti Allah sholatullah salamullah ala rasul Sholatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah Sholatullah Salamullah Ala Rasulillah Sholatullah Salamullah Ala Allah salamullah ala rasulillah
Tinggi bidangnya balik nono jadi dia yo bareng-bareng sholat tua sehingga yo 1 2 3 sholat tua lali yo versi Joko Tingkir sholat tua yo rangono balik ini 1 2 3 yo, sholat tua hari ini. Ibu tali tau bu? Oh, ibu. Tali ini kalau tes jenengan bu. Sholat tua coro versi Joko Tingkir apa? Oh, enggak. Bareng-bareng bu, kalau pakai ngajet, abu-abu tak pareng dan beriku. Oh, enggak. Jenengan sih bu, 1, 2, 3 Salatullah, salamullah, ala
Habibillah esok esok memeni kabeh nggih mboten yen do ngaji ado do wakan mboten bengi bengi tuku trasi tutup parunge nggih. Saniki ngeten, malam niki malam setunggal suro daipun Allah kalawau kula waoske malih. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Di wong-wong sing padha iman, do takwao marang Gusti Allah. Wal tangdur nafsum ma qaddamat lihot. Lan sakwene sira-sira kabeh iku kudu ngateke napa sing pun dilampahi kanggo sang besuk teng akhirat. Wattaqullaha lan wedi marang Gusti Allah, innallaha khabirum bima ta'malun. Sak temene Gusti Allah niku maha ngerti nopo ingkang kita lampahi. Kula maksudi menika. Dados kita kasuwun ngemut-emut gesang kita teng alam donya ingkang kala wingi sampun dipun lampahi, sakniki ajeng lampahi malih wonten ing warsa enggal 1000 sekawan Hijriah. Niki malam tahun baru. Lah ganteng malam tahun baru Bapak Ibu, menawi tahun baru Masehi niku padang rame ning ngedap-edapi teng kutho teng desa niku padang rame ne ora dinyono-nyono. Ana sing malam tahun baru Masehi jare ngulukke ngembang api bledos yang percon nanggap dangdut reyong lan sak panunggalane. Lah gandeng niki malam setunggal Muharram, setunggal suro umat Islam nek sakenggo sarang-sarang ngemut-imut bilih Gusti Allah sampun nitahke umur kita sedaya ngantos sak menika. Lah umur menika mboten wonten ingkang ngertos. Sinten kemawon boten paham dugi umur pinten yuswa pinten niku rahmatipun nikmatipun Gusti Allah. Kula pitados Bapak Ibu, jenengan sedaya ingkang sami rawuh wonten ingkang yuswanipun sampun boten enem malih. Wonten ingkang yuswanipun sampun 80 taun wonten apa boten? 70 taun wonten? Sewidak tahun wonten wonten nggih ingkang teng lebet niki anak-anak kula niku 16an taun, 12 taun, 17 taun, 19 taun. Mboten ateges sing nom-nom niku terus awet selaminipun teng alam donya mboten Bapak Ibu. Saged kemawon nyuwun sewu kula kalih jenengan ingkang sampun sepuh-sepuh jenengan. Jenengan yang sampun yuswanipun nginjak sewidak tahun kula dereng wonten. Ning Gusti Allah ngersakaken yuswa menika tergantung kersanipun Gusti Allah. Saged kemawon sedanipun menika benten-benten. Lah benten pripun Mas Ahmad nggih? Mungkin jenengan yang sampun sepuh benjang dipun jemput dening Allah nggih saged mawon. Lah kula ingkang tasih enam kintun-kintun nggih mboten napa? Napa? Napa kosok langsungipun kula kintun jenengan riyin nggih semangga. Lha kula penak-penak mawon wong niku jenengan kalih kula nggih tugase benten. Benten. Allah nggih nitahke benten. Benten. Lah pramila teng mriki malam setunggal suro Bapak Ibu. Menawi jenengan mirsani tiyang sepuh kala rumiyin setunggal suro katus mekaten menika wonten ingkang sami mlampah sikik
melaku tengah wengi awet bakdo mahrib dimugi mangkeh dimugi pun subuh melaku sikil parang tembu di boten karuan jari ini golek wang sik onten melising jari ini kungkum neng sendang sebabnya pokok kungkum sebabnya ora pernah adus setahun rata wadus dikungkum neng sendang jari ini kokot bolotik bedong ngelotok senjata pusokone ratau diubah yuk diubah setahun ki pisah nek ono suluk kebu diarak setunggal suluk jeringi kebu kiai selamat ono kebu warnane putih diarak jaringi golek kamu gerahan lah dalu menikah kulon jeringan sedoyo dados umatipun Gusti Rasulullah wau sampun dipun bimbing kanthi donga. Mugi-mugi donga menika dados wasilah kita sedaya yuswa kita pikantuk berkah Gusti Allahumma. Amin. Lah wulan suro menika sepindah menika nikmatipun Gusti Allah disyukuri alhamdulillah. Ora untuk duit sing penting awake sehat, bagas, waras daripada kakian duit ijo kakian penyakit malah ngerasa kira karuan. Kira-kira milih duit-duit atau milih ranti duit? Pilih apa? Awak sehat atau ranti duit? Apa awak? Lorong yang di duit milih apa? Sehat di duit akeh tunggale pancen wong kene pinter kabeh kok pilih undi melarat kalih miskin wis tak wale pilih di miskin kalih melarat ora milih pilih di sugih karo miskin sugih ana wong sugih ning medit sing nomor 1 ana wong kere ning lomo pilih ndi sugih tur medit apa kere tur lomo pilih ndi sugih tur lomo tak dongake sedaya ning ketoke ciri-cirine ora nang kene timong ngomong tok. Wong-wong ngomong nek isih melarat ya ngono kuwi. Jare nek melarat nek sugih arep lomo ning basa sugih met. Enten mboten ngoten niku. Ndek isih ora duwe, donga ya Allah kan aku sok nek sugih cita-citaku arep sedekah. Aku arep ngundang pengajian aku nek sugih. Ning basa sugih lali apa lali? Lali apa kelali?